Mbok bilih dipun anu nggih parengaken jumeneng nggih menika nggih. Jumeneng nggih sedaya mawon nggih. Ya, jumeneng, Dik. Ya. Monggo Dik Mega. Monggo wah jero iki. Dandung ketak-tak jelup. Jero. Dandung ketak-tak jelup. Sugeng dalu Mak Cangin. Sugeng dalu Dik Mega. Sakniki kula mboten wani komentar napa-napa. Lah pripun? Kula mangke malah disenani kali Masda. Wah ampun ngoten niku. Lak ya namung guyon. Pak guyon aja banget-banget Pak Dik. Niku lak ya. Ora le ora. Niku lak ya namung guyonan teng panggung to, Pak. Nggih. Kesanipun gayeng regeng nggih Dik Mega nggih. Nggih, lho. Aja dienggokke sing ora apik. Lah nggih, ampun baperan to mula niku, Pak. Rak ngono lah iki. Lho, sing tuwa malah baperan kok. Sing nom ora lho. Ora ya. Sekedar ming guyon di panggung. Ya. Seneng aku Dik Mega. Monggo. Ngagem bawa mboten. Wih langgeng kadang. Jangkep menika yasanipun Ki Sukron Suwanda. Mugi-mugi saged ngurakapi najan ta wujudipun tembang nyatanipun menika saged dipun uri-uri lajeng kenging gegilek napa niku pangupa jiwa. Matur nuwun Pak Sukron Suwanda. Nggih. Dalu niki nggih kathah nggih Pak sing mirsani. Weh lah nggih. Niki niku pemuda-pemudi khususnya Pak. Nggih, kathah menika sami wah piyayi mriki sopan-sopan. Kula niku Dik Mega mubeng wonten kampung mriki niku saben wonten sak napa ngajeng griya menika nun sewu Pak monggo pinarang. Saben-saben griya mesti ngono kuwi Dik Mega. Iya nek. Lah kok nggonku kok ora to? Arep ndi cah? Lah karo arep ndi cah? Lah kok piyayi kene kok nun sewu ayo bola bali ya. Ayo kesempatan Pak. Cara negara mawa tata. Piyayi kene sopan-sopan. Wah matur nuwun sanget. Saged sowan mriki sak kanca bola bali diampirke mongko cawisane panganan ki buyuh. Wah, jan nyenengke kok. Nek kaya nang nggone dhewe anu Dik Mega. Bodo. Aku diampirke ngono ki mampir terus Pak aku. Wah. Ayo kok nggo kresek. Berkat. Monggo pun lajeng. Wiwitane hang derek sang peki Mas Dar rasa duet karo Pak Dewi ya. Takut aku. Ora santai ya. Pria bagus kang ngolah budaya sawan menyang kutha gedhe Santai wae Dik Mega. Mergo sesuk bubare jam 5 ya. Santai wae. Benjang nggih pun mboten UTS kok Pak. Ayo. Oh iya ya. Duet Dik. Genten. Boten Pak Dwi. Santai wis ora wis tenang wae. Besok ada waktunya sendiri. Nek wis pokoke wis beres wis kakine wis dienggo mlaku ngono kira mlayu ngono iso ngingkring. Ah, engko wis betah sewengi. Iya. Ya. Bender terus yung hawane adem nggih Pak. Wah, niki nggih. Ten griyane kula wau teng mburi tenggen anu base camp wau gek kula gegeni. Sami Pak, sami kalih sikape Deknen. Kula ngeten nggih. Deknen niku sinten? Mbuh. Iya,
Alah. Ya, mangga Dik, dilajeng saya Dik. Selendang kuning kang saking wukir. Napa Pak? Mbah Jadi kok ya usul. Mbah Jadi terus dilirik Mazda terusan. Wes, tuwekan mulai. Terus ngono. Suaramu. Mesake. Nggih. Iya, Dek. Swara kurang permana ing wasesang ngro angungrung marang bendara cengkok anyar Yasu Lestia ya Tiasu Lestia aku seneng ngapusi ya Pak ora apa-apa wah Pak Demo itu hapusi ora apa-apa kan nonongi pinter toh Pak lah nggih niku wau pinter ngapusi ora apa-apa ya kentek ngangeng ya Dik ayo terus pijer ngincangake alis terus tresno sesedaman Pak Duko. Pak Lurah. Salah ngono ya. Rapopo cah cilik iki kleru rapopo cah. Diapura. Cah cilik. Luwih becik patenono timbang pepisahan. Ingat ya. Marang kula warga kerwolan Praputra liwat kincange ngelismu kewawang landang Masa
sesedembah mesti kasebakan luwih kecil katemu timbang pepisahan tiadang selistyo tak rewangi samodono marang kula warga karya putra liwat bintang kebawahan landang kesaling hatiku senadyan musling serius waku aku isih mampu Mariah gayeng Bapak nggih teneh kompak urip ana matur nuwun sanget Dik Mega sampun kemarin minangkani lumantar pamundhut ya engko dilereke karo sing sisih tengen iki sing wajah baru kuwi ya no iya tanjake ya mek sing nanjake ora Masda ning aku malahan oh ngono ya ben ngrasake mbok menawa iso tambah 1000 tahun umurku ono wae monggo menika ingkang kudung Mbak sinten menika wau kula kesupen Puspa Warna kanthi acundhuk sekar Puspa Warna ayo Dik apa bebas ya karena tidak ada permintaan lelagon ayo bebas opo isamu engko nek aku sing nari wong aku ora bayari dadi tak bebaske apa bisamu oh kangge mik monggo nggih kados Dik Mega mau yo awas pul kerepet mak bluk kaya bluluk nih Ba Dik Puspa ya Sembrono sapa sing ngomong klono sing Wandono mah ora alah iya monggo Dik Puspa napa lagune ya nek limbukan wayah limbukan ngono sing breng-breng nah engko nek sing engko nek wis goro-goro alus nah pendinginan iya saiki pemanasan sik supaya nele nyambut gawe saya kiat saya mantap ngono ben rada keringetan engko nek ora keringetan mah gampang ngoyoh apa iya weh tenan wong iki angger-angger kademen wae nguyah ya Dik Puspa apa lagunya Dik monggo apa Dik Masda apa lagune menawi gelang alit pripun mboten napa-napa
Gelang alit pul, persiapkan pul. Ya, gelang alit. Sopo nyono arak dadi dalang. Pak turune, Pak. Kandhane kok kuwi tenan. Muridé Pak Nartasabda. Suarane persis mongkono to sampun kepareng munjing wonten ing Jatiloya. Ya. Monggo gelang alit dipun aturaken ya Mas Kimpul. Langsung mawon nggih. Nggih. Nganggo bawa ta, Dik? Ana bawane kok bawa. Mbok dereng saged. Oh, dereng saged ya. Aku seneng nek bocah iki nek sok apa iki ya bloko suta ngene iki aku seneng daripada dipeksa engko ambruk ning tengah dalan. Nggih ta? Nah, mending bloko ana apa anane. Monggo. Matur nuwun. Sampun kepareng ngaturaken gelang alit. Pak, soalnya nembe sepindah. Oh, ora apa-apa. Sepisan mboten sepindah. Matur nuwun menika manusia sendok dan kawan-kawan juga meramaikan pada malam hari ini. Mongko aduh ya. Tekan kene mergo ora pamrih apa-apa, mung kepengin ngregengke pementasane Masda. Matur nuwun sanget awit saking rawuhipun. Nah, Dik Puspa terima kasih nggih. Sip. Gelang alit. Nah, tak lareke menyang Dik Anggi.
ben kabeh rata pokoke sing nom-nom iki diratani. Sugeng dalu Dik Anggi. Sugeng dalu Pak Dalang. Iki nek upamane Mazda sing apa sing ning ngarep biasane ingkang pendek 70, ingkang panjang 85. Napa niku? Kaos. Iki ngono ora, Dik? Ya gitu aja. Ya gitu aja. Oke. Nggih, matur nuwun. Ayo, Dik diregengke ya. Tidak ada permintaan lagu, monggo tak serahke. Kurang bayar yo ngatek Dik Anggi. Was. Adem iki ben rada semangat tur ben karo keringetan. Iya. Nggih, asrep ya, Pak. Hah? Lah iya engko anggere gek jumeneng engko terus ora adem. Pancen cuacane kene ngene iki. Iya. Kok nggih jero banget to niki? Ayo lah kok mak ming ting pul. Anting banget tak dianggi dadi mak ting. Iya. Nggih, monggo Dik Anggi. Bebas to, Pak. Nggih, ngaturke napa, Nduk? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno. Nggih, dilanggamke riyen terus mangke didangdutke nggih, Pak. Ah nggih, ning dibawani nek kadung tresno iki yang bersifat langgam-langgam sing alus niku kudu njaluk bawa Nduk Cahyu. Nggih. Ah iya. Ah iya. Yo, bawani. Ah. Mas Ketut. Cie. Mau ki lele arep. Mboten, kula kan ninding lho. Tak keroki Mas, tak. Ora suting. Nggih. Ning. Ya. Rino wengi dadi ati diupeni iya Pak tanpa dar tanpa nendra kayung yon marang slirane piye Mas Eko? Raja Kera. Oh, yes. Tansah kumawanging netra jero hati kadung tresna tan liya hamung sliramu satemah lara menika dipun garap langgam kemawon lajeng mangke ingkang angka kalih dipun langgap dangdut dipun garap dangdut. Monggo Dik. Vokal. Kok barengan ya, Pak? Jangan-jangan. Oh enggak, santai wae. Alate. Monggo. Lamat wis katon tejane yen mbok brengketan mencang
Bisa nerokke Mazda iki. Enggak. Pacane Sarawasri Jeroba
Dek Mega. Kok Mega to, Pak? Kok sik diapalke Mega terus? Nggih. Niki genten apa lho, Bapak? Nggih, iki ana duwite le 50.000-nya. Tak rumatke sik ya. Oh, nggih, mboten napa-napa. Dibetom mboten napa. Tak rumat. Genten apa lho. Heeh, sama dalu saking Mas Da. Saking Mas Surahman nyuwun tembang lali janjine kalih. Niki enten melih Sugeng Dalu Mas Yusuf. Sak rombongan saking Pak Ari nyuwun lagu Sesideman kalih Lewung. Sampun wau lewungipun dereng. Nggih, kari Liwung di kalih lali janji. Pokoke mangke dicaosi sedaya. Nggih, niki genten 50.000, Pak. Weh, nggih. Menika nggih wonten 50.000 diklumpuke dadi 100. Nggih. Kowe 50 aku 50 ya. Yap. Kono 50 aku 50. Kok adem duit sarung. Iya. Guyon kok, Mak. Nggih, monggo dipun aturaken wonten menika pepeling rumiyin menika ingkang sampun lebet saking Pak Dukuh menika ngersakaken pepeling lajeng mangke dipun lajengaken menika wonten Bawa Wiraswara wonten Mbah Jadi wonten Mbah Parjo wonten Mbah Pardi ya. Milih nok salah siji bendro sut kono apa Mbah Jadi apa monggo ngapunten nggih Mbak Limbu niki melu watuk kalih Mas Da niki dadi ngonek ora nyandak nggih ampun diduga mboten napa-napa pokoke nderek gesang pejah gesang kula sumareh dhateng ngersanipun Mbah Jadi ngono iya monggo rukun Islam monggo Pak Dukuh sugeng laras nggih kang limo puniki Ansati elengke Beswajine Kodani keake Adan musumanda Wayai sembahyang Nangkepi wajib Jauhne pangeran Sholat lagi Jagae agama Limang waktu
Matur nuwun dipun aturaken nggih menika lumantar pamundhut lagun sagemiyanipun Bapak Duko. Oh iya. Terus kuwi mau isih ana lali janjine. Ya, pokoke diaturke. Ayo iki sapa ki sing ngurung iki? Butia nggih? Yo, Butia. Yo. Ya. Cie. Awas. Oh, pokoke mbok bojo dikalapke. Sampun bareng tedak nggih dia. Dikantuk bagus. Bedun. Bluk. Iya ngalah. Nggih, sugeng dalu, Dik. Sugeng dalu Mas Dalang. Oh, Mas Dalang rak Mas Yusuf. Nek Mas Yusuf ki Mas Da. Heeh, nah aku. Nek Mas Bedun. Heeh. Mas Dalang. Oh, Mas Dalang Bedun. Oh, Mas Dalang Bedun. Ya. Aweh, ngono ya aweh. Nggih, sateripun ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Alah, ngati kaya tawa jamu. Piye to, Mas? Kaya tawa jamu. Ten mriki hawane. Ketoke kluwes. Hawane adem. Anyes. Nah iya. Kekes. Niki nek nggih nganten anyar cocok lho, Mas. Weh apa iya? Lah nek manten anyar ki ngapa? Heeh. Perkarane ngapa kok nang adem-adem kok cocok? Tinggal perkembangbiakan. Oh, lah kuwi. Lah iya. Mas Darung gedut kuping. Mas Darung gedut kuping. Urung. Yo diaturke lali janji. Lali janjine. Iya. Monggo cah. Masukin. Ayo Mas Kimpul. Semangat. Benanget ya, Mas. Gluduk. Gluduk kaya apa? Anu drame rak ngeri. Tung gentak-gentuk gluduk. Iya. Yo, teruske. Ayo Kem, teruske Kem. Kok jenengku kok elek men to, Mas? Aku ngibing. Terus? Ya, kayak nyawer. Nanti saiki ngawer.
Ha iya. Ilang paling gur cilik. Apa meneh urung duduk kuping lah. Nek Mas Dalak Mas Da Yusuf ki rong ketuk kuping. Lah iki sing maju gerangane kon. Ha iya. Mas Da gede. Ayo nduk. Wis gerang-gerang ngono. Ning nek ngomong ngono kuwi aja ana Masda. Lah? Ndak ditirakne. Oh ditirakne ngerekam. Iya. Ora pareng ya Le. Pancen ngono kuwi. Kuwi ngibarate kaya dene kertas yang putih. Ya. Yang baru ditulis sedikit demi sedikit Sair-sair melalui pena. Iya. Ya, ayo ya. Masukin. Jan-janek. Terima kasih matur nuwun Cik Tia. Mas Dalang. Ayo. Sampun nggih. Matur nuwun sampun kepareng minangkani pamundhut lagon setunggal mboko setunggal. Iya. Iya santai. Halo. Cek. Ayo. Awas, cincing no carane. Nek ora duduk sik kek slonjor. Sik. Halo. Oh, jengkeng. Awas. Halo, Babu. Gerang bobote abot, beda ranggi nying. Munggah ya nying aos gerang. Bobote 70. Wah iya. Halo Pak E. Nggih, Dek Masda pripun? Napa taksih wonten pamundhut? Enten awala. Nggih. Wilu sing dalu bucange niki penggemar Masda ing Semarang. Nggih. Request lagu Gubuk Asmara Gubuk Asmara. Khusus buat Masda, semoga cepat sehat. Amin. Amin. Kamerane lewat transfer matur sembah nuwun. Sip. Saking Mbak Rian Semarang, ya sing nyekar Mega. Ya, sip. Mungkin nek goro napa sakniki monggo. Sakniki mawon. Oke, siap. Pumpung taksih wungon piyayine biasane engko nek wis rada tengah-tengah wengi kae gek sare. Dadi ora mirsani. Oh, tapi nek lega-legane piyayi kang ngersakake lelagon lumantar WA ki ora kaya nek langsung dipinangkani. Oh, lah nggih. Tapi nek piyayi mriki niku dugi esuk tetep tuang kathah. Wah, niate tirakat to. Wong niku prihatin sing paling abot niku nek melek, Mas. Masda. Dadi wong tirakat melek ni pancen abot ning ya kuwi muga-muga didohke sengkalane dicaketke nugrahane. Nek wong biyen ki ngono kuwi ya mboten abot tenan. Weh, kandhane. Mula gandeng abot kula sak milih turu. Weh, aja. Nah, nggih. Sair-sair tembang ingkang dipun ripta pun dipun anggit para winasis ya ta ana tembang Dandang Gule. Nggih. Aja turu sore kaki. Oh, ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Bokor kencanane. Isine donga kelawan tetulak, mula wong yen betah melek kuwi, oh, kuwi bakal didohke saka sengkala. Oh. Awas. Turta tengen ku ora mung tengen ning nggon mripat nanging tengen nggon rasa lho. Angel lho, ulah rasa ki angel lho, Masda. Iya. Pokok sithik, wong calon iki dalang ngono rak ya. Gampang olah rasa niku. Nyatane baperan kan. Ya udu kuwe sing dimaksud. Ya, mangga pun aturaken Dek Mega. Oh iya Dik Mega. Nah. Ya. Nek iki munggah medun ki enting ngono lho nek sing jumeneng mboten. Lha nggih. Direncangi Mbak Anggi nggih Pak. Ya ben gumiak karo dua. Ah di men sing gender seneng. Iya. Cie. Aplik. Enggak Mbak. Ya Dek Mega karo Dik Anggi.
Wah, blang. Nek kowe plik. Ya. Lagune Gubuk Kasmara dibawani. Bawani. Santai wae, rampunge jam 5, Nduk. Nyopet aku ngajak ijolan ki, Mbak. Lah ngapa? Wedi nek dicaplok Mas gitu. Ah iya. Wedi karo ketut. Wah, diopok lagi dembak kok. Tak kereki ya Mas. Tak kereki ya Mas. Ora sudi. Kotok dasare. Kuwi dalang-dalang kotok. Ngeroki manggon e. Tahu wingi pas mayang iki pengendaril rinding ora bener iki arep dijengges. Tak jengges kowe nek nding ora bener. Goblok. Keras dasare keras. Hati-hati ya nggih. Keras iki. Keras, Pak. Ora keras ora seneng kok. Mangga. Nyingkar nyingkur. Ah, wedi. Suarane. Oh, wis ngalem to. Wiwitane Kae kan nyingkur. nyingkar nyingkur. Mula gek iki tak rasani ora melu tak rasani. Kowe iki aja nyawang wuk tri wae ya, Dut. Metu wae. Wah, nggo wuk tri nang ngarepan kae wis karo nggawa adah aku pirang-pirange dikalungke. Karo nuthuki manci. Ya Allah. Ning samyen Jangan grogi. Jangan grogi. Geografi. Tak pintu lho. ning samyen mau Ya. lelampahan Nyaret napa Pak? Pipilan. Mboten kapal ketakepan. Ya. Sip. Menika ugi nyuwun lakon podang kuning saking Bapak Istiono Wayuhan. Oh nggih. Matur nuwun. Sip. Wartak pinangkani langsung. Bareng. Ya. Bareng ya? Nggih. Nek kari dhewe iki bareng ya. Ajar bareng nek kari dhewe. Dikurke. Artinya dikurke. Suarane lho, Duk. Kari dhewe bareng. Tresno tulus nadyan ning bekas mara. Ya, mangga. Yen liwat aku kene gubuk kae biyen tak goleren ning cekak kapak tulisan warna abang tandha
Terima kasih matur nuwun Dek Anggi dan sampun kemarin minangkani pamundhut lelagen. Nah, menika taksih wonten pamundhut dintekke engko ndak malah nyuwun podang kuning saking Bapak Istiono. Ayo. Ya, kawiyahan, kawayuhan matur nuwun nggih. Nggih, tak tumpuk kene ya Dik Masda. Menika panjenengan nggih, Dek? Nggih, nggih. Puspa. Puspa warna. Nggih, menika dipun aturaken saking Bapak Istiono. Ya. Engko ndak duwe utang nek ora dirampunge saiki. Engko nek biayane ndak selak-sare. Ya. Ya, Mak, sing penting diratani ya, Mak. Bakalan babu. Pripun, Ndek Puspa? Dindingane. Mas. Mas Ketut. Dindingane nggih, Mas. Panjenengan kok cakep to, Mas? Batu-batu batu nopo kok ngatak ireng. Ning manis lho, Mas. Ada. Mas bae ya, Jon. Nggih. Allah. Ya. Najian wujud temon abaksi. Nek anu iki apaksi. Dene paksi ning ditambah apaksi. Apa? Ora apa-apa, pancen digawe manis-manis ya. Dik Puspa, ya. Monggo. Iya. Ngolah swara ya, Mak. Nano halus manis turmerak hati Brunjul sedikit. ora apa-apa di ngapura. Nano golek isi podang janar
apik ta. Luwes nek Mas Dan nirake. Lambene iso kiwir-kiwir. Engan. Nyanding bisa dadi Ya, mangga. Esuk awane ngomah wis
Terima kasih. Ya, Dik Puspa sampun kemarin ngaturaken pamundutan ya. Ki sira harus tak wisi terangan neng ya ora apa-apa iki ana pamundut meneh engko ndak diutang pancene iki mau le wiwit ya wis rada bengi. Monggo sesuk bubare rada awan. Mboten tetes menapa menika ujebipun panglipur kalian nggih. Siap. Panglipur kalian nggih ingkang baken remen-remen. Wong urip kuwi nek ora diimbangi ya nyambut gawe ya diweni seneng tegese ya dipakani rasane iki dipakani. Ora mung di terforser nggo nyambut gawe wae. Oh ngono. Matur nuwun menika sampun kepareng sami maringi wujudipun redana utawi arta. Kula dongaken mboten lokak ning tambah kebak mugi-mugi rezekine barokah melimpah nggih sedaya kemawon. Mboten kathah segedhipun namung ing baken menika ikhlas lahir batin tertamtu Gusti ingkang Maha Agung menika badhe nikel tekokaken ganjaranipun lan dipun tikelaken nggih menika rezekinipun. Amin. Ya, menika saking Bapak Parnoto Bakul Gori. Oh nggih, nyuwun lagu Sambil Kemangi kalian Cidra nggih. Nggih, iki urut iki gedruke urung iki mau. Lewonge dereng ta Mas Dan iki wau. Nah, diaturke wae wis pokoke sing penting gayeng. Sak hiburan limbukan kuwi sing paling diantu-antu karo para pamirsa. Lakone tiba keri, paribasane ya lakon kuwi diringkes kuwi gampang kena ya. Sing penting iso ngringkes lakon kuwi gampang. Ning sing paling utama, sing paling baku ya kuwi hiburane dhisik. Ya, mula iki ditutuke najan to iki wis jam 1 ora apa-apa. Oh iya, Mak. Ben lega adoh-adoh sowan saka Gunung Kidul lho. Ngaterke Dik Masda. Ya, ben ketampa ning kene nyatane bareng arep diwisi iki ana layang lebu. Angger diwisi ana layang lebu. Lah, yen ngono, piyayine daerah kene iki seneng hiburan sing kaya ngene iki. Ya. Ya. Mangga menika dipun aturaken kala wonten pamundhut Lewong lajeng mangke bar Lewong terus minangkani panyuwun lelagon saking Bakule Gori. Ya. Mangga pun aturaken Lewong menika setunggal kalih. Menika rak sampun to di Sekar kok di Sekar. Dik Puspa sampun to. Lajeng mangke di apa iki jatah sapa? Ya, Dik Anggi karo Mbah Tia. Mbah Tia karo Dik Anggi, ya, sing jijiran. Ya, engko nek Bu Tarni terus Bu Sus karo Bu Trin Nil kuwi engko nggon gara-gara. Ya, engko ya kon medhun. Bisa grubyuk ngono kuwi. Oh iya. Nah, mantap toh medune. Bisa anjlok. Lah nek iki gur mak teplik lho. Lho, kandhane nek kae iso tebluk. Niki yo mbok ro anak iki. Ora ya kok Pak nek aku nyanyi lu sih Mbak ya, Nak. Nggih, Mbak. Duwe awak kaya ngono ki jan demenake. Bareng nganggi rak tipis. Bareng kowe wiyung ah biyen iki kaya ngopo lho Mas e. Ya, sak plae dijojak-jajake Mas iki saiki lemu awakmu no. Oh iya. Heeh, mula kudu caket kowe iki sing iso ngopeni karo Mas e ya. Jajan ngene kinem, Pak. Ya iya no, pimpinane Mbah Jadi ya. Angger jeluki. Angger jajane kinem ge aku ki dilimpake iki kekepi. Ngapa Den? Ngono ki angger sawane ngebel aku. Ngapa Den? Wah biasa. Aduh. Rene, oke. Dik. Lah saya malah munggah to. Lah kula niku ngantuk. Ya. Lewong lagunya ya. Iya. Ya, Lewong berdua, yo. Sing penting hiburane, yo. Gayeng. Ayo Mas Kimpul. Ayo, Pun.
Jam 1 ramene pol. Jam. Nggih, matur nuwun ingkang nyawer. Kalian Mas sinten, Nggih? Mugia. Mas Mugia, Nggih. Wah, Jen, nak betunduk. Sip. Semangat Pak Wagio, semangat. Pun Pak, sing joget sampun. Mas. Mboten dirampunge. Kamu mana, Mas? Ya. Dilanjut ya. Masih banyak permintaan lagu. Sabtu Mati.
Matur nuwun sampun rampung. Ya, ngaturke iki mau pamundutan ya kuwi lelagon Liwong ya, Nduk. Iya, Mak. Aku seneng kene iki padha guyub rukun. Kabeh padha tembayatan gotong royong ya, Mak. Piyayine wah sukses. Dasar ekonomine ya cukup. Iya. Iki isih ana siji Mak sing kudu diaturke sambel kemangi. Nduk. Engko ndak duwe utang, mengko ndak duwe utang. Nyuwun. Oh nggih. Oleh Mbak Mega, Mbak Puspa. Mbak Puspa. Nah, Dik Mega. Pripun, Pak? Lewong. Lewong malih? Nggih. Napa dereng kesurupan ta, Pak? Ya ora nganggo kesurupan. Mergo arep beksa, arep dijogeti supaya nek gaya ngregeng. Wong iki sing penting hiburan. Oh nggih, Pak. Iya. Iki nggih jumeneng. Lah iya ngono. Karo Puspa. Iya. Monggo Mbak Puspa. Monggo karo Mbak Puspa genti. Ya. Karo Mbak Puspa mindho kok ning rak dhewe-dhewe. Kono cah loro, kene saiki cah loro. Beling. Iya. Pak Dalang. Nggih, pripun Dik Mega? Kula nderek dedonga nggih. Nggih. Mugi sing napa gadah penyakit niku nggih enggal salah. Lah padune. Alah iya iya. Lah pripun to, Pak? Ya apik bae, kan kudu ndongake. Ya muga-muga diparingi sehat waras, ki iso nyambut gawe meneh, iso guyon maton sembrono parikena. Sembur-sembur atas sing lara dadi waras, sing ruwet dadi tuntas. Amin. Lho. Heeh, Nduk. Sip pokoke. Ya. Sing penting sampun keterangane, Pak. Lah iya wis jelas. Yo! Iya. Niki pawange sinten nggih niki? Pripun? Ajeng enten pawange mboten niki? Rasa. Angger lagak Gunung Kidul mesti kendangane tandung tang tandung tang. Iya. Ah iya. Monggo. Setiap lo. Oh ya.
tahu. Ya lah ngecul masih menggos. Enggas. Sekarang golek keringet kok. Hawane adem tak kudu golek keringet. Ayo bro, masukin bro. Pak, bar niki gek enten sik mari. Hah? Apa kuwi? Iya no. Oh berarti dibur golek no. tombol. Heeh, dibur ben gek ndang mari. Paras. Yuk. Osa. Halo. Sing dadi malah kono jan ra kalap nek iki. Terus kandhane jenenge hiburan ki ya ngene iki golek keringet ta. Nah, ya, kayak ditindeng selendro tuh. Iya. Duk, apa mak? Seneng-seneng ngono nek pomo duja ngono nek keluwihen ya ora apik, nek kekurangan ya ora becik. Sing penting tengah-tengah ana tetembungan kripik gedang kripik tela, sithik edang watone rata. Oh iya. Terus kelakon mongko iki wis lho tekan jam 1 gini kok cepet. Lah ya ora krasa ngerti-ngerti wis anu ya mak wis arep padang. Kandhane kok mongko tekan jam 5. Iya mak iya. Kuku sing tupaku melon ngening kentiasa ngapake kawangku sagung jajahan nanging sang tangi kipi sang raksikane putra kang anjok saking wiyadi nalika semono sinegek ingkang wonten inggih menika nagari Ngamarta sawetawis nenggih Sang Reksi Durna ya Begawan Kumbayana gaya ing mangke nyuwun tumuruning utawi para Pandhawa kinen dados rana inggih menika tumuruning kanu